Lagi Mbak Mimin Rungano munggah wah kemabyur raine. Lah apa kemabyur apa ta? Mbuh iki. Sing genah to. Pas entuk brutu terus ya aku. Lek. Lho. Nek Mas Pur ngadep sampean iki lho. Kok koyar wudu ya. Aku ki biasane ora ngono kuwi. Bahasane amar wong loro iki wah kaya darah rendahku kumat iki. Lah kok kumat ki ngapa pokene iki nggo penyakit lah wong nek mung ngadeg kowe ya kok pas-paske ngono-ngono kok kuwi ora asli ya. Heh, ora asli. Oh berarti tau nileki kuwi. Ora to, jali to ngene lho. Kanca mancing bareng niku Mas Galang menika. Iya. Rada maju men kene. Wes ketok kan ketok. Pak. Iki Pak. Apa? Mbak Kairo ya. Heeh. Iki titen ono to Pak. Gah aku nek kene dani. 15 tahun, 20 tahun engkas. Apa? Tua. Lah genah. Lah tekan umure kok iso. Dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku. Nggih. Tak wet-wet kok. Ya kira tua dilorot genine dadi. Oh alah. Cara ini batine bapak mak nyedaki April. Mula yo. Alah-alah. Sesuk sekolah kok yo sik melu wayangan ora jan. Aku ora mangkat sesuk katokku teles kok. Sesuk. Turne sesuk minggu ah. Minggu. Apa ukurane sekolah iki katok ngono kok pikir yo. Gue nek teles kok katok sapa? Mosok katokmu. Ora sedeng ya. Mboten leh waku. Arep sedulurke ya aja nek katok wedok arek kok nggo. Wedok apa? Dak. Mriku ya krokodil kok wedok. Sapa nanti wedok coba wedok? Iki lah adik-adikmu ki ra wedok kok. Mosok ana stater iki? Langsung bae gandeng sindene awake dhewe wis akeh sing padha pirsa, akeh sing padha tepang. Yo. Rega ya wis malang melintang tuwut turut wit gedhang. Iya. Dadi langsung bae iki awake dhewe nyemanggake para binatang tamu. Bintang tamu, he? Bintang tamu ora binatang tamu. Udu binatang lho, udu. Oh tak kira ya. Oh iya, wah jan akeh ra sebene iki. Ya. Minangka susu engat surit penjerepun Mbah Waloyo. Nggih. Wah iki bintang tamune karo wiagane akeh bintang tamune. Lah nggih. Monggo nek sing cara carane nek sing isih pentil nek sing wis buntel pelok. Lah. Senes sing kari ngunduh. Wah nggih, matur nuwun. Monggo sindene ya pirang-pirang. Lah nggih, bintang tamu ya sak. Waduh. Lah nggih. Iki cara panganane larep mangan malah pekewuh iki. Lah akeh banget. Pekewuh ngopo wong akeh okay, ya malah iso leren. Kula kalih anak kula niki sing ragil iki ya niki. Oh. Duka. Sing tenanane. Ya. Nah. Aku ngadeg wong medhun, ngadeg kok gak darani lawuh. Kan. Ra ngono kuwi to. Wis. Ngalor ae nanti rono-rono-rono ngidul ngalor salto wah meneng iki malah ketutupan gelungane oh gedhe karo gelungane iki malah gedhe gelungane kok gitu rada rono terus terus nah glindeng ngalor glindeng ngalor ngidul ngalor salto ya malah ning kene aku ketemu kakak kelas endi sing dalang wah kakak kelas piye to. Aku kelas piro mbiyen? Hah? Kelas piro? Aku. Heeh. Aku karo kae setia kawan kok. Oh, setia kawan iki mbiyen? Heeh. Kanca dolan iki. Oh, kanca dolan. Ubyang ubyung. Heeh. Jak 4 kali barang. Heeh. Oh. Nganti aku mumpat ra tekan aku kecemplung. Ning rumah saku kae saya gede kok kowe mejen ra. Lho aku karang yo menyesuaikan keadaan nih. Ngalah, ngalah. Ngalah. Matur nuwun. Nggih. Nggih niki Mas Pur bonsai. Nggih, Mas Pur bonsai. Sing jagelan sing wis malang melintang. Wes, ora mungkin malang melintang cupet kok malang melintang. Tegese malang yo padha malang mujur yo padha iki yo Mas. Lah. Ora kok anak wedok anak lanang kok kejaki ngopo to kuwi mau? Lah ning omah malah yo mung udras udus dhewe ora malah ilang jupukmu wong om nang. Nglairke sing siji iki ngrekasake mbokne. Lah ngrekasake piye to dong iki malah gek ngono. Oh lah nek umum bayi niku lahir cenger niku 3 kilo. Lah niku 9 kilo e.
ngrusakke pekarangan to. Ora ngrusakke pekarangan lho. Ning jare tangga teparo ora ngono, Mbok. Tapi jare aku metu tangga watu metu. Ora usah. Lah malah gampang. Piye? Kowe iki dimaturno karo mbokmu. Lah piye to, Pak? Kowe disesar liwat ngarep ora iso metu ki blerek gegere lho metu kowe iki. Hooh ya aku sejenis anake nganu kok. Nggih. Wewe. Wewe. Sebrono. Nek ngonoke mbokne kok wewe ta? Aku ora ngonoke berarti kono rumangsa. Yo. Eh anak wewe ngono mau. Lah anak wewe gek bapakne gendru gek kowe iki apa ngono lho. Nggih. Niki selain kula kalih niki kalih niku. Nggih. Niki kita sih kata sangat enten niki. Enten niku, enten nika. Nggih. Enten Mbak Mimin, enten Mbak. Mas, Mas ora Mbak. Eh. Lek cara aku. Apa gelungan kok ya di Mas-mas lho. Lah niki rak ngagem gelungan. Oh iya ya. Empan empan gawa papan. Mas-mas ana ting plentru kok Mas. Kok ting plentru ki lah sing plentru pira sapa? Iki gelungane iki nek ting plentru to. Terus ana Denok Ayu Bintang Kairo yang saking lalatan mriko. Mriko ki ngendi? Kono lho pokoke ora ngerti aku kono. Lah nggih. Niki kepripun manut kula sing ngajeng. Sing ajeng dijurien sik pundi? Panjake apa? Dianu sisan kabeh mawon kan. Buat kabeh. Jak gelek kabeh sisan mawon. Manu kabeh sisan koyo rantek dum-dumi tangga-tangga. Nggih diatur. Lah ya ngono ta Le. Diatur carane diatur. Nggih. Men cara rambuté men ra ruwet. Heeh. Niku mboko siji apa mboko loro. Nah, pasangane pilih-pilih ngene lho. Dadi nek niki Denok Ayu Lintang kalih niki. Terus Mimin kalih Hatri, kek niki kalih kula. Aku karo sinden kabeh. Heeh, kowe kabeh men dinggo ingkung. Kowe men ngawur bangeten ngawur ya. Ketegelen nang jenenge anak-anak dhewe nggo ingkung lek arep bubuti iki piye coba? Niki rasa bubuti lah apane jar bubuti. Ora apa kok kene lek coba Gus kene. Kene lek cedak simbok kene lek. Kene cedak simbok. Aja minggir-minggir ora. Eh ndak darani kancane kae kok. Tremos berarti. Kene. Ya, mboko loro, mboko anut pasangane dhewe-dhewe. Nggih, niki anu mawon riyen gandeng napa lagu napa tembang napa pamudutan riyen Denok Ayu Lintang Kairo mungkin ndak selak ngantuk walah nek moto kula wis tak ganti akeh sing ora ngantuk padha kula ganti rating niku saiki sampean ngaturke kula nuwun sik sadurunge caos panjenengan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun mangsanipun Bapak Haji Saidi sak kula wangsa ing sampun dari kula sak kanca sak brayat sak brayat sak desa pokoke ingkang acaranipun ingkang sampun mawasaken kalian kidalang nek tak waca ndak malah kleru. Dadi kaya dalang mau kae. Lah nggih peresmian joglo resmian karo nazar karo ulang tahun putra-putrane Bapak Haji Saidi kaliyan Ibu. Pokokipun ingkang baku menjang dalu menika mugi kasembadan menapa ingkang dados janipun. Pokokipun janipun Bapak Saidi, Pak Haji Saidi sak kula wangsa tinebina saking rubito cinakena dening nugraha. Amin. Pun ngoten mawon nggih monggo. Nggih. Oke. Pamundutan ada masuk. Ya. Masuk diwaca riyen. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Mugi-mugi sehat. Amin. Nyuwun pepeling pun bawani saking Pak Mulyanto tulung kertu nama teng lebet amplop dipun waos. Oke, siap matur sembah nuwun ya. Kartu namane ning jero diwaca nggih niki wo sing kebel wingi sonten nggih Pak Mulyanto Piyungan ya niki enten kok nggih niki Ude Kambing Mara Mulya ya melayani jual beli kambing masak tongseng kalian gule kalian nasi bok ya siap antar sampai tujuan nomor HP Pak Mulyanto 08 sekian ya lu kok 08 sekian 08 sekian niku kambing ini kambing napa etawa napa kambing Jawa ya kambing napa-napa enten kambing pokoknya nek sing pesen sate apa gule diinterke tekan papan tekan lokasi nek upamane delale sik pesen di Kalimantan ya ora apa-apa kok dibeleh ning kono sih sanggek diinterke lha nek sak porsi kok ngeterkene Kalimantan wis lak mambu aje nyenten samarane 100.000 matur sembah nuwun pun simpen nggih kula nggih ajeng iklan kaos nggih
Kaos masdan iki lho. Kaos masdan. Nggih, stane enten ngajeng pintu masuk. Oh, nggih pengumuman ya. Woro-woro Bapak Ibu menawi ngersakaken kaos yang berlabel Mazda, monggo menika wonten sak korining pendopo menika sambetan kalian anggota saking Mazda. Reginipun pinten, Mak? Ingkang dawa 80. Mm. Ingkang lengan panjang 80. Ingkang mendek 350. Sing dawa pinten? Sing dawa? Sing dawa 80. Sing pendek 350. Oh ya. Oh, berarti aku larang 350 nek tuku 5 biji. Oh. Iki anakmu lanang tekokno kuwi. Kira-kira ukuran kula wonten mboten? Ana, malah kuwi rasa nganggo lengen dadi 12. Heeh. Oblong. Nggih, anget yo. Ngeten mawon Bapak Ibu, estunipun Mas Dano badhe pun bagaken setunggal-tunggal petengasanipun para pamirsa. Ning gandeng kaos iki terbatas, kok nek ditungke antri malah do gelut, lah mulane gek bidol wae. Nggih. Sing cendhek 75. Nggih. Sing cendhek 75 sing dawa 80 monggo menawi ngersakaken sedayane warna hitam, gitu. Nggih. Oh, mboten enten sing warna merah nggih enten. Sing merah wonten sing hitam. Enten sing hitam. Yo, variatif. Nggih. Menika wonten pamundutan pepeling sinten ingkang badhe bawa? Napa enten pamundutan malih sing kira-kira ngono? Wonten iki dawa banget. Iya, dawa rada diketok ndak kepidak. Napa? Saking Mas Totok Semarang kagem Bapak Haji Saidi, kagem Bapak Purwanto, kagem sedaya kemawon, ugi kagem keluarga besar Siswa Putra. Spesial kagem Bapak Dalima Siswa Suprapto teng Karangpoh Perbutan Katongan Nglipar Gunung Kidul tanggane Mas Da Yusuf Sugeng Mirsani. Nggih, matur nuwun. Nyuwun lagu Triwul Gunung Kidul kalian caping gunung dipun jenglengaken abon-abon transfer 500.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pun niku. Ampun. Nggih, pun maca. Terus niku diwaca sisan. Ampun kok rampung. Lah ya mengko meneh. Diweng wauke lho niki susunan acara niki sing wauke. Nggih, matur nuwun mangke sedayapun sendikane sesak niki bagiane sapa sik? Pun derek mangsa borongo. Singgire dhisik dak celana to. Sapa? Iki lho. Iki sik anu. Dino Ayu. Dino Ayu Lintang Kairo. Nah, monggo tak tur sing asgo parenggan terus ngadek karo simbah kene. Monggo. Nggih. Mas Pur lungguh apa-apa? Tulungi Mas Pur, tulungi. Rasa lungguh lekar wae apa-apa? Wah. Awas kok nek didak-dak bocah ya Le. Ondarane bantal kok nggo gledak kok. Nggih, nuwun sewu nggih menika. Aduh. Nggih. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu. Iya, Pak sinten? Pak Blas. Niki Mbah Mbah Waluyo. Mbah Waluyo. Ibu-ibu sinten? Eh, kula Mbah Suhin. Mbah Suhin. Mbah Buyut. Iki Mbah Uti lho. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Arep sepisan ge ora apa-apa, Nduk. Heeh. Iki Mbah Wedok, iki Mbah Wedok, iki Mbah Lanang. Nggih, Mbah Putri. Nggih. Saleme ngendi, Nduk? Kula saking Kediri, Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Nggih, panjenengan pundi? Ah, mau kidul kono kuwi ya. Pundi? Gunung Kidul lho. Iki saka Turki. Wah, bayane. Turki negeri kana. Turki iki turunan Gunung Kidul lho. Oh, iki pas aku wis bangga. Apa darane turunan apa? Nggih, wilujeng dalu Mas Dan. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lintang Kairo. Ora awah-awah kowe. Ana bocah kok kaya jantenan. Iya. Anu sing tesih sekolah apa wis kuliah? Kula sekolah kelas kalih SMP. Oh. Mbah Waluyo le. Mbah Waluyo ne menehi pertanyaan ora masuk. Lah piye? Tesih sekolah napa? Mun kuliah let. Lah kena wayangan kok takon ning sekolah. Iya bener. Iya apik lho iki. Nggih, kula kelas kalih SMP. Oh, padha karo kae kae. Kae kelas loro. Kelas loro SMP. Ning wis mentralit munggah saiki telu. Kok mentralit munggah padha kaya apa? Wis munggah lho. Nggih, iki kelas telu nek jenengan arep ngaturke apa, Nduk? Nggih, sajeringipun kula ngaturaken wilujeng dalu para pamirsa sedaya khususipun tamu undangan. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu ugi kagem Bapak Haji Saidi sekeluarga. Nggih. Suarane alus e Piai Kediri lho, alus. Aku biyen ki ya alus kok ngono ki lho, Pakne. Alus sapa Kediri? Sakniki pripun? Wah, bareng dirusak karo Mbah Mulanang wis tak kira. Oke, le rusak ira mergo aku kok. Lah sapa? Wah, wetet perawan biyen tukang numpak jaran kepang dadi. Dadi ki wis.
mongko kepange. Aku tenan kok biyen jamane SD ngono kok omonganku yo halus banget. Halus kok. Bareng ketemu sampean kok gelem. Biyen ki anggere nembang ki kleru gur miso, anggere nembang kleru. Sinten niku Mbak Putri? Heeh. Iki leleren miso ra kene capek bojo iki nek ora. Dadi kuwi aku dhisik yo ngerti kuwi dhisik ki anak pang lho nang ngono. Ayo Dok, iki ana apa mundutan lagu apa arep lagumu dhewe sing arep diaturke? Nggih niki kula badhe nderek ajar nggih duet kalian rayi kula. Oh ngono nggih. Iya Dek Mirza Khairo badhe belajar. Nggih. Nggih, monggo. Sesi deman. Oh iya. Oh nggih. Sampun kula Dek kula. Kene ya, kene salaman to Simbah. Heeh. Iki karo Mbak Husi. Bocah semene we iso bawa sesi deman. Oh, okay. Sampean biyen umur semene iki iso ngopo, Mbah? Lho, piye kowe iki? Lah iso ngopo mlaku? Ya jaman laguku mbiyen ya beda karo saiki lho. Lah ngrusak piye napa? Iso ngrusak empeng dhisik. Ora, nek lagumu jaman biyen napa coba? Ya Gur. Sogo tunreng bolong tengan, Bro, paijang. Terus ana dalan kok lelu nyunyata sudan kok, Mbah. Ngono kae lho. Prawan kok le ayu nyatas dandan kok, Mbah. Suhin dhewe guyu-guyu nyat wong edan kok mbah. Ngawur. Iki wah lek nganggo mit ya pas ya. Wah lha pas. Nggih. Nek putuku kene nganggo mit gegedhen wong ning kok kita tetep marmur. Ayo. Asmane sapa Mas? Dipun tepangaken nami kula Mirza Khairo. Wah, Mirza Khairo. Mirza Khairo. Nggih, sami ta kalih kula. Heeh. Lha iki Suhin. Suhin Khairo. Enggak lagi kok jadi Suhin rupasane. Niki. Khairo Jepang. Khairo. Suhin Khairo. Oh Mesir, asal Mesir itu Jepang. Suhin Khairo. Yes, sak Mesir iki. Sesi deman sak bawane apa ora? Oh ya sak bawane lho ya, Mbak. Gendeng to. Nggih, sesi deman awake dhewe lungguh bruwet-bruwet iki. Nggih. Ya, sesi deman menika ingkang ngrepto daripun Mbah Ki Dalang Sukron Suwondo. Nggih, Ki Haji. Nggih. Kuwi dibarano meniko, Pak. Kanu-kanu. Ui ui tanet. Wah gregeles carane iki lho, olah vokal olah swara iki rewange nganti geleng-geleng. Suaramu iki wis ora sak prene iki tak ajari nganti suwek iki wis ora iso. Suwe mene wiwitane kowe kowe iki mesti blero apa meneh pungkasane. Mamut-mamut ora karo. Fakta umur to nggih, Pak De. Ha iya faktor tuwa iki mau ya Bu. Ya ya usia. Usia. Karo panganan lho sing makai blero. Aku biyen wis tau cilik. Panganane beda lah kaya kowe iki kok saiki iki gedhe. Mbah Putri. Kowe ora paling elek-elek lemper hamburger roti. Lah iki mati mari mati kudu mangan. Dadi ya buah ya ta. Nek buah iki jeruk. Bangsane melon. Ampun, Pak De. Ora lah. Mesakaken kok lho. Ora lah pancen mbok gedhe iki nek buah iki ya mung bangsa dorong, ceplukan. Ceplukan talok. Gedang ya sing wis duwenye ngoten. Gedang. Mangan ora mangan gedange, cok mangan pok gedang. Poke. Mangan deboke. Heeh. Ayo terus kene. Heeh. Sama-sama kula njono. Wedake wedhus. Handerek. Enggak. Handerek. Sang peke le percaya ora olah swara wis tau mbahmu wedok wis tau bawa ngene dhuwurne ora tekan disambung isor pripun sambung piye to lha ra cocok aku nang slendro kok dipeloke aku yo Bagus Kang olah budaya sampean ke
kepengen randi anak kau ngendi api egi. Ya yo kepengen tu yo pas raiso. Yo main kasep. Eh aru tonggone. Kok raiso? Lah kau cek kepet aku ke yo kepengen aku jane kepengen lawang kau yo pas raiso aku yo raiso. Eh bah aru tonggone bah. Wah. Kok wah. Bok iya. Saranku ki apik lho. Oh manut kok manut dalange. Marai murang toto. Ayo le. Sowan menyang kutho. Gimana? Bendera Troska Yong Yong. Napa Mas Den jenengan wau? Wis tawa teh bareng. Ya. Ngersakaken kopi. Heh? Jenengan. Lah enak teh wae. Ngersakaken nomor kula. SMP ulang-ulangane Mbah Waluyo ya coba SMP. Lah ngopo nek SMP? Lah ya udah SMA. Lah kenano lho ning ngopo ngono lho. Ora kena. Heeh. Kena wae. Elang-eling. Allah. Selendang kuning saking kang sake ukim ora apa-apa sing kok dhewe-dhewe ya masih dere ajar lho. Wes sampe mawon. Ora didukani kok. Kulo nek konco niku malah seneng. Ya, dadi ki be kepiye-kepiye ki iso apa jenenge ya? Kualitas. Heeh, lho iya. Dadi iso ana sing ngono kuwi ngene. Budi seneng ora. Marang bendoro. Nganggo bahasa Inggris kuwi. Pakde, Mira. Nek bendoro niku napa? Bendono niku napa? Nek bendoro ki juragan. Nek bendono. Bendono ki kala bendono. Buta ngletrak sirahe. Dia Sulestia. Pijer nginjangake ale rukun Islam tu terus tresno sesideman Lintang Kairo. Yeah. Luweh becik pateng lama I don't know.
urip ana utang joget. Matur nuwun. Suarane Mbak Iyo apik. Kasih belajar iki lho. Mbak Putri. Banget belajar wae kok ngono entek sesuk nek dadi opone yo. Iya. Pun ngantuk jereng. Nggih. Yo gentenan, engko gentenan. Iki kula lah nggih. Weh. Halo iki lek iki Dik Kaira ya, Kaira. Iya. Rada maju men kene. Wes kita. Pak. Iki Pak. Apa? Mbak Kairo ya. Iki ditenono to Pak. Gak aku nak konitani. 15 tahun selawe tahun kan. Kok apa? Tuwa. Lah genah. Lah tekan umure kok ya. Dewasa. Dewasa. Lah jenengan kok mboten tukul-tukul. Aku. Nggih. Tak wet-wet kok. Ya anggere arep tuwa dilorot genine dadi. Oh alah. Carane iki dadi ya mau semene iki. Nggih. Iki matur sampeyan wae ya. Pawaan jenengan. Napa? Pawaan. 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 Pawaane. Nggih. Aku ora nggo pawaan kok. Lah apa ngene suwe, Pak? Pancen dedeke ya semono kuwi karang umure kurang 5 tahun setengah kok. Oh, ha iya. Nembe wingi berarti. Wingi. Le awo. Iki mau bar posian. Matur nuwun. Ya gentenan Pakdhe-pakdhe ne sing anu kuwi. Pakdhe iki nek pawakan ana sing pawakan gitar Spanyol. Heeh. Sing pawakan gedhe dhuwur. Werna-werna. Nek iki pawakan BPL. Apa? Bola voli. Ning ya ngono kuwi. Ya macam. Iki mu cilik-cilik gedhe wae iki. Sing tengah. Iki ngene. Pripun? Aku pinter nyanyi kaya ngopo ora iso nek kon madani karo si Kairo. Suarane waduh. Lah aku ki yo ora arep madani. Kowe iki mlane kan biyen tak omongi lah nek kowe iso nyanyi iki barat apa India apa Taiwan apa Thailand ngono. Yo maida aku to. Apa kowe ya iso? Balak kepiye to? Rungokno, terjemahkan nek kowe arep nyanyi. Ayo, Bo. Beres. Tindingane le. Waduh. Apa di sepira? Songo menyura? Ya menyura. Oh iya. Menyura campur songo. Campur miri jahe. Kuwi apa kuwi? Pe. Oi. Yo mas jule. Kok sik agek bawa. Bawa. Margo kagan mangane. Njur loro tengi. Aduh eren kagian mangane aku njalu duwite tanggone ngobatke India iki pokoke mburine he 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 bales Pak iki ora nyen ora nyanyi India mung critake le anu bumbu gulai itu mana? Orang. Lah kepiye tak aku mau boso anu lho India lho. Cacahe ne bumbu gulai. Iya. Aduh enak kakean mama ne. Lah yo rasa banding-banding karo bocah sampe ning iki. Rasa banding-banding. Oke. Nggo Mbak Apri kale. Mbak Apri. Yo, munggah ne. Kene gilirane. Awak e dhek iki rak gur gaulat anak-anak itu. Aku MC ku ya MC. Kene ngomong anak. Ya boleh. Ya. Ayo semingkir awake dhewe.
cah. Iki bareng Mimin karo Apri maju aku diuncali rokok karo penjarane Bapak Jambul. Iya ta, Landi. Iki Pak Jambul ki kancaku wong kene. Landi piyane? Sabene Gunung Kidul. Matur nuwun Pak Jambul. Ngono lumayan Pak diuncali rokok ngono. Aku bahasane iki Mbak Mimin ro anu munggah wah kemepyur raine. Lah kok kemepyur apa ta? Mbuh iki. Sing genah to. Pas entuk brutu terus ya aku. Lek. Lho. Nek Mas Pur ngadep sampean iki lho. Kok koyo arep wudu ya. Aku iki biasane ora ngono kuwi. Bahasa namar wong loro iki wah koyo darah rendahku kumat iki. Lah kok kumat iki ngapa? Apa kene iki nggawa penyakit? Lah wong nek ngadep ya kok pas-paske ngono-ngono kok. Kuwi ora asli ya. Heh, ora asli. Oh berarti tau nileki kuwi. Ora to, jali to ngene lho. Konco mancing bareng niku Mas Galang menika. Kali tabok kuwi ditabok. Wis men do matur dhewe-dhewe awak dilungguh. Heeh. Lungguh ndak kepedak awak iki. Niki ra aku ndak nek. Soale iki ora nganggo rating barang iki. Kok maksane kok kok cemeng ndak kepedak ngene. Aku seneng lho anger koncone akeh ngene iki gek bapak mbokne dhewe ngomong awake dhewe. Lah iya ta iya. Mimin kowe kosek yo ono paribasan kowe kembang agek mekrok-mekrok kowe dagangan saupan. Alah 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 alah. Mesti oke joko sing pengen ngayun ke kowe. Heeh oh, bapak aku yo ngono. Bapakke ora ngono. Mimin kowe metune engko nek jam 12. Lah apa? Lah mergane napa to Mbah? Banji iki metune jam rolas. Oh, yang jam loro kayak wis lekas payu. Lah kok mah hafal. Tak cile kok mah hafal iki. Lah nek sore gur dikrutuki cah cilik-cilik. Ora dodo iki. Kowe aja nyambungi ndak ketok kowe iki nek wis ngerti. Lah cah cilik dregil men dalange iki. Ora apa-apa. Tur ngene lho, Pri. Minggu-minggu iki ketoke dhewe kerep ketemu Dik. Yusuf Ansor. Lah iya. Apa jodoh? Neng ora nek sing jodoh ki ketemune iki srawunge. Iki men kemistripun pikantuk ngeten to, Kang. Lah rada nyereke kok. Lah ngopo? Lah ngedekake yo Pakde, Pakde. Oh, tak keprok. Yo. Saora-orane aku ki Pak Haji Saidik iki ndek aku wis petang tahun kepungkur lho. Dadak petang tahun, petang tahun lho jenenge MOU-ne jek. Ijek iki rego lawas kok ijek. Nate ngumut, Pak niki bebekan mundhak mengki mang penggalih oh santai mawon Mbak Mimin aja meneh mung tak undhake jenengan lho arti kebon kene kene aku. Oh dadi Pak Bon ngono. Kok Pak Bon piye to? Ya dadi waitress. Wah. Mugi-mugi matur nuwun mugi-mugi usahanipun lancar. Putra-putra nipun ugi saged nerusaken perjuanganipun panjenengan son sukses kabeh. Ngaten niku terus nadhari sampun kasembadan wis dijupke karo panjenenganipun Mbah Paluyo ugi. Yeah. Nek Sleman menang Porda wayangan kasembadan. Terus iki tok agenda per bulan kok wayang iki. Neng kita Pak Saidi iki pengiritan kok bengi iki. Lah kok iso pengiritane apa wae? Iki ulang tahun putrane tiga putranipun. Heeh. Terus peresmian joglo. Joglo terus ana luari nadar. Nadar. Dadi akeh banget kan. Lah cara pirang-pirang kok gur wayangane pisan. Lah kudune siji wayangan. Ya bener. Ya. BRI mu kuwi menanti ning ya ora ngono-ngono banget, Pri. Nggih niki. Nang pangripun ya, Pak. Nggih, niki enten pamundutan. Nggih. Apa? Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Saking karyawan PT. Ngubida pacar utama nyuwun rahmen ketoprak minak jinggo kanthi atur Mas Dalang. Mugi-mugi tansah binaringan kesehatan. Amin. Iki sawerane 300.000. Ya. Dibaca. Engko dhewe. Le prati teh engko bapakne dhewe ya, Jas. Cuma ya ugi dipun pundhut Mbah Jambul. Nah. Nggih. Terus bapak mau ya pengin di anak ke Lintang Kairo mongko simbok wis ra mampu. Terus umpama nganggo rahimku golekno jabatan. Ngono piye, Pak? Ya to piye to? Pengin di anak kaya Lintang Kairo suarane apik. Ngono. Mongko simbok wis ora mampu. Lah iya. Karep ono kan fisike simbok wis ngeden wis. Kosa to lah simbok. Oke, piro? Pamo nganggo rahimku golekno jago, Pak. Ora apa-apa nek aku iki kuwatir sesuk nek lahir gek kukusan malah kaya. Kok kukusan? Kukusan lho jenengan. Lah ya lincip ngarep megar mburi. Sampeyan iki wis ora sano, wis men cukup telu wae anakku. Heeh. Napa pamunditanipun? Ngenten melih saking Agus yang lagi nobar nongunut ya. Nggih.
Lah opo iki ora njaluk lagu ora. Ya gur ngomongke nek nobar. Gur apa? Kata sanget nek ngono manut sliramu nok, sak durunge engko permen karo bapak karo simbok ngono. Apa yo ngono to pakne? Iya, anakku. Bapakku rumangsa aku tak kirimi glondong parang pengareng-areng ben sasi tak kirimi duit belanjaku tak kirimke bapak aku nggo apa ton aku wis turah-turah. Oh lah iya bener nak. Tak kon ngopeni awak. Lah iya. Men rodok resik kok bapake kok disampok yo peteng dedet ngono kuwi lho aku. Lah iya iki dasar kulit iki. Tak etoke tak yo ngono kuwi. Aku blonjo nek ra nggo sampean nggo sapa. Sak ora-orane iki bapakku dhewe. Do meneng wae tak omongi yo. Wong tuwa ki serba ngalah. Zaman dumduman kulit kuwi, kulitku mlaku santai do jupuken sing putih-putih ora apa-apa. Bareng dumduman rupa do mlayu banter jupuken ora apa-apa. Aku kari entuk rupa elek, ning aku kari dhewe entuk sing gedhe karo sing dawa. Ngono. Apane? Apa, Pak? Dawa mure gedhe rezeki. Aku yo nulat kono yo, Pak, nek ngono. Tak kira dawa apane lah dhisik soalé bapak ki salat ki malah dadi anu brahola kok. Lah ngopo bapak salat sholat ki bar sujud ngono arep ngadeg ngono to lek sajadahe katut ki kok sajadah genah tegele barang rumpa ngawur duwe anak kok manin ranyak karo ora apa-apa lah ning ngerti kurang prate ya ngono biyen ora tatoke kok eh muga-muga aku yo kaya bapak rezekine iya ya lek dadi muga Siki mulu. Nang buriku. Kowe nek do ngarep ngomong ki maju no dadekake. Aku ndi to? Aku maju gak. Ndane kecendel. Lah nek aja semendene kaya magic jar. Rada rame. Kulo tak maksud ki mulu. Nah, gek lungguh kono. Rezekine ki mulu. Heeh, kono lungguh kono. Nah. Kene iki cedak sibuk kene. Aku cedak kene padine bapak mek nyedaki April. Mula yo. Alah-alah. Sesuk sekolah kok yo jek melu wayangan ora. Aku ora mangkat sesuk kathokku teles kok. Sesuk. Turne sesuk Minggu kok. Minggu. Apa ukurane sekolahe kathok ngono kok pikirak ya. Kuwi nek teles kok kathok sapa? Mosok kathokmu. Ora sedeng ya. Mboten neh wagu. Arepa sedulurke ya aja ana kathok wedok arek kok nggo. Wedok apa? Dak. Mriku kok krokodil kok wedok. Sapa anti wedok coba wedok? Iki lah adik-adikmu ki ra wedok kok. Mosok ono starter iki. Ngawur starter. Kayake udah starter. Weh, apa to andakno? Sangklar. Busi. Ngupil apa ora? Tak keruwange. Arep bawa apa no? Bawa ya bawa. Sakarepmu bawa apa? Pepeling enten. Oh, pepeling nggih, pepeling. Nggih. Wong loro pepeling gek go minangkani pamundutan. Nggih. Ingko apa mau wayangan ki rampung jam 09.00 ngono piye to? Sing penting subuh leren terus wayangan bacot tekan jam 09.00 ngono. Kok jam 09.00 jenggotmu ro brengosmu tukul. Iyalah. Ya ora apa-apa. Kok ngono. Kok dadi gentle banget kae. Rukunesan. Yo. Kang lima niki. Melen delemek aja ning kono kuwi. Ning endi? Rada munggah. Nah. Kok benging lho. Kok ndarane ora jarikan kowe kok. Ayo. Ora jarikan sampean iki to, Pak. Wale polahe anake kok kabeh unti saru. Lah ya kuwi sing sopan. Mbok ndek anak loro ki, ndek anak pira-pira perlakuane karo Tole, karo Masku iki, karo adikku mbok sing padha. Nek karo kok bancine ban siladan. Apa kok nek karo awakmu no? Siyo-siyo iki ora patek ngakoni. Sebabe napa ta, Bu? Oh, liyane apik-apik kok dhuwur dhewe lho. Sampeyan ra curi karo aku ta? Dhisik apa njenengan iki anu pen karo pen petung ta? Ora, lha iki ki mbiyen lek ngene jap iki mbok petung tolong sasi. Oh, si mbok ki nglarke aku tadi. Wis mboten tolong sasi. Ning kowe tetep anakku. Kepo? Lek wong sungkem nek karo bapak ki ya sungkem. Sungkem, sungkem. Gak mongko penyanyi ki paribasan ora sing ngukir jiwa ragaku. Si mbok itu sampeyan wis peteng tolong sasi gak iki kan. Lek ngrengko koyo anak. Sungkem. Tur nuwun bapak dene penyanyi lek ngrengko aku. Kadi dene putra pribadi. Bapak aku gak punya. Piye Pak? Piye Pak? Oh, Pak. Aja jedhot iki kok. Jenenge aku bapak iki mongko sibuk kan wis kandhut telung sasi. Aku ki percaya. Nyatane kok tubruk ngati ping pindho bedah. Ya Allah, gagar otak ora ya ndas ketondas ki. Golek ana apa Pak?
Bisae lagi lu sih cemantel ngono. Oh iya. Rumah saku alian. Tetang terus wong kulo. Ngene ya ndur. Atase penyanutu sing ngukir jiwa raga aku. Kok kaya nenggol, aku kok kaya nenggol cor-coran ngono. Ya Allah, mulane anu ki mbok ya dipermono sing tenang. Umume ae priyo mbok sesek tenang kok kok. Aja sembrono. Eh lah pripun, Pak Haji saiki? Nyuwun nggih tumbas tensoplas. Ya terluka. Aduh kok terluka ayo kok. Aja ngono kuwi wong. Lah pripun ta maneman iki ki? Aja ngono kok nek pindah nguri ku piye? Aneh-aneh. Ora nek gondelane sale. Ayo nggih ditutup. Yo. Ketil dana mering para sesama. Bos lagi gantian. Aku ya mbak. Neng suarane aja suara wedok lo. Senajan to beneh karo senajan to beneh karo adikku neng aku tetep ditresnani. Oh lah tresno buah. Yo, suara lenang. Mosok wedok nyoro lanang. Ora apa-apa tak coba iso ora. Ora apa-apa jale tak. Wis kok men iso nyiworo lanang tak pasangi pelan rangang sih men iso. Cara pite. Yo. Mau jeguk pe. Aja padha. Beda. Aja padha ditinggalke. Adek kaya seneng men to kowe but tak tanggapke. Lah ya nak aku ki ora maido karang ya anakku siji ki double gardan. Kok double gardan? Lah iya. Aku yang gumun lho, Mbok. Piye? Apa ki aku ki ayu tenan? Wah, tenan. Kok sing bonang ki anggere nyawang aku ngeleki dunya. Yo nyawang ki oke. Wong wedok ki ra ibarate apa meneh bojo ki seleramu perhiasan terindah di dunia. Iya bener salehah nyawang ki etuk Mas ning aja luwe seko 3 detik gak ku nang nyawang ngelek itu gak apa gayaku ki apa ngantek ngono kuwi aku tak sawang aku mah ganggu lho Mas aku emoh wong iki kowe maksa ya aku ra iso swala ketoke tau petuk kowe ta Lek temu ning playen ngono kok ngapa Mbak wi aku lebokno wi amu ngono. Oke, oke. Kowe tenang wae. Kuwi ora apa-apa, anggepen wis ora. Lah iki anggere entek obate ngomyang ngene iki menawa. Heeh. Tenang wae. Bapak iki enggak pe aku edian. Ayo, ayo terus ki. Ruk. Pon ruk. Malah kaya mujar kesatan. Ruk. Wedok. Rukun lima puluh. Aku kok dikono aku. Kowe priye nyoro jajarane aku anu. Lah piye ta? Aku semenang ayu kok rasane nyoro ora apa-apa. Alah, alah. Rukun lima peniku sahadane kang ngka siji. Loro suarane kene kaya wedok tenan to. Kono kaya lanang ning nek drehem apa watuk tetep lanang percaya. Loro-lorone iki emang watuk. Mboten drehem. Anggermu nindok mesti ketara. Buke ndok ngoten. Ndok. Lek men? Ndok. Kowe kowe. Ndok. Padha wae ya. Ya. Sing padha gondroke. Lah iya lah wong do ndok dhewe. Pri iki dawuh awake dhewe, ngapa Pak anggota dewan saka Golkar ya kepareng rawuh sing anu bong supit kae lho Pri. Oh, ora lara, ora lara. Oh, bong supit ya. Sik endi nak? Pak rawuh Pak Sur. Pak Suryo. Pak Suryo. Terus nek karo Ibu Fika. Fika ya rawuh. Bu, niku niku rahayu lho Bu. Matuk ke njenengan kok grobak kula ngantek munggah trotoar. Alhamdulillah selamat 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 dikmai silaturahmi kate paringi keselamatan. Selamat jatah kuar tetek kok. Stop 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 stop. Gek ngomong. Aku manu. Gek ngomong. Ora sakepengin ora sakepengin. Pak Suryono tukang sunat ora loro-loro. Aku ya tau surat ning kono bingung. Tapi digoleki ra ketemu-ketemu.
Oh malah bong iki muni lah pundi lah kok malah beto kencur. Ngono to kene. Kok kencur to, Pak? Kutil. Sembah nuwun Bapak. Gur semaput. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindak napa keringetku kok anu ya Pri apa jenenge brol-brolan ngono ki ngapa ya lah kowe kulino duduk sumur kok dadi kapat ya kat ping limo ngibiat ya haji teknik rukun Islam sempurna. Pinangkani ya Pak pripun bojone gak ke anak to Pak ya dipinangkani iki mau sing sedelok iki mau sing ndi iki mau sing apa iki mau oh fragmen minak jingga niki enten pamundutan meleh apa kuwi saking bangsa Pit Suryono nggih yeah. Minta lagu Podang Kuning nggih yeah. Nggih sembah nuwun Pak Pak Suryono kok dibenakke lek tekmu kok didandake ya piye lah ngopo dan fungsi itu lho Pak ngawur baik ini ini minakannya pamundutan yeah. Rakitan saat liritan aku udah coba yang penggali iya yeah. Aku udah tiba itu kayak puyengan oh ngerti yeah. Aku dayu, dayun oh iya ayo enggak kayak kowe kulo pripun kowe abdine oke okay, siap kan.
Ya. Bo, aku tak ada wit-witan nah itu. Ora apa? Aku malah dipenek. Boleh dong, boleh kamar mandi kangenan rak mlayune nek nggon wit-witan. Ayo. Ngawur wae. Ayo ini aku dayun. Kowe dayun. Iki waeto kuyengan. Iki waeto iki piyungan. Nah, piyungan. Piyungan opo piyungan? Aku abdi. Iki kencana unik. Iki mban. Oh, mban. Mban. Waetone sapa, Pak? Kowe. Oh, waeto. Oh, kowe iki piyungan. Sing cilik. Piyungan. Heeh. Iki kono. Kowe, lha aku minek jinggi. Oh, minek jinggo. Heeh, oke kowe dayen, anu dayen. Ayo, dayun. Yo. Aku abdine. Oh, kowe nang kono abdi iki. Kula lurahe wuru. Oh, ya dijupke sik piye kok ya, ya Pak ya. Ayo. Ya. Ya oke. Dama. Siu. Cetut teng kene ngono. Dayun rapane tur kiyem. Kula lurahe. Aku kepengen ketemu garwaku. Weto ambek uyeng. Iki lurahe. Piye ngembang. Ijin non kula Sang Prabu. Apa wis tok? Kabeh wis samekta kanggo pakarti. Aku ketemu karo grawaku. Sampun menawi sampean dalem badhe pinanggih kalian calon garwa, menapa kemawon ingkang panjenengan kersakaken sampun kula cawisaken. Aja dawa-dawa le matur. Oh nggih. Nggih, ngono wae. Lah kok mau takon kok ya, Le? Wae to. Karo boyengan garwaku wong as ayu dia cempuyengan kene wong ayu jarene iki sing arep kepek bojo aku adipati minak jinggo ing Blambangan nek kok wujude kaya gendruwo ngono iki meng kaya nek sing gendruwo tenan ana kene mula manuta karo pon kacang kacang. Kersanipun pripun ta lurae? Kowe ngladeni karo aku. Kene wong ayu calon garwaku, kowe dadi wanita boyongan ana ing Taman Blumbungan. Blambangan. Aku ra iso muni Blambangan. Lah kowe kene-kene wong ayu, bokok mundi kene wong. Ampun ta lurae. Prapan Kanjeng Adipati. Manut ya niku digelan mboten ming waeta kalih puyengan, kok nggih sing dianu ming kula. Lurae ngapa ampun diru depek se lurae ning nek ora mlayu ora bakal tak uyak mula manuta karo kakak Kanjeng Adipati wis mau lurae Kanjeng Adipati lha kok iki malah lurae kowe ngalios aku lho kula kok kenging paku lurae malah mak kula kok kecocok paku ampun kalurae ampun kene ampun ten riki eh kowe kira gelem kok mak aku wedi iki wedi lho kula atur iki manut to kowe aja wangkat-wangkat ana dedoro kok aku kowe aja wangkat kula atur sare lurae ampun kados mekaten ampun mundur piye mendan gek niki piye coyo ngoten badhe kula cencang mbok diemutke bendaran iki nggih nyuwun ampunten pendok iki lurae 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 ngapa dayun ampun kemrungsung lurae kowe ngali yo kowe nyandrungi aku emoh lurae aja mah monggo tak cacah kula badhe caos pemot Sang Prabu menawi panjenengan badhe mundut garwa kalian lare-lare menika mbok yo alon ora ngusruk ngaten menika lho lah nek nggih ngoten wis dadi watak wantuku aku ra iso Kanjeng Adipati minak jinggo Kanjeng Adipati rubesma apa wong ayu panjenengan kok badhe miji wong wedok ngendi ae kelakon sugih bondo bandu kok dadak mati akan pulangan ora kurang ngosak sen nek ora kula pe aku marang ayu gak terus nglakoni pe nyawange jijik kok aku jijik ora sah disawang ala becek nyangger lampune dipateni pet padha yo beto nek tresno meniko ora yo nganggo rasa to kene wong ayu ah kula jijik percaya wae mesti kepuyengan mbok kowe wae sing mantan begenggek gagal
Jan. Sapa sing mantan begeng? Niku puyeng nang. Apa kowe urung mari? Nek kula suci. Tese suci nek nek ngono kowe rene su. Suci meneng ateges tas. Tase dereng gepok sing gol kalian piye kakung ngoten lho. Aku bingung ngarep ngayahi sing ndi. Nek nyon ngapunten nyon ngapunten. Napa wong? Katimbang panjenengan moto-moto lari ke kali menika saestu mboten purun. Mbok jek patos sing keng purun nggih mawon. Pinten. Aku kurang osaksen. Nek ora iki aku emoh. Sak niki kalih kula mawon. Nah. Wis jelek. Sepo. Kene wong ayu. Kanjeng Adipati Minang. Apa asli Demok iki lho le Demok. Tresno menika linambaran manah ingkang bening kang suci. Nek wong merga bondo bisa lunga. Merga pangkat penyan pangkat bisa oncat lho menika. Wong ayu. Badhe mimi. Oh panjenengan kenyaket menika kok yo. Wong ora kersa dianyuk-anyuk. Kene-kene wong ayu manut gak karo pangkat. Kantu. Selendangipun menika lho pian menika kok yo. Keputusan lho malah nenene digeret niku kleru ngrauk ager-ager. Kok padake ngene kucing nang diwer-wer ono lurae. Oh boyo. Niki wau pripun raos lurae. Urung rasake apa-apa. Anduk. Ora. Pripun Kanjeng Adipati Minang? Ayo, ayo. Mbak Yu. Ning manut karo pon Kanjeng Adipati Minang Jinggo. Tresna menika mboten kenging dipun peksa le. Kula atur nyuwun. Dadi siji lek kok alian men ora kaduan. Ampun nyaket-nyaket lho, mengke kula tetaki lho. Has kowe. Ora lara, ora lara. Kur meng modal. Sesuk men nanggap peneh. Diajeni to sono bung. Lah kok wedi tenan lho. Ayo yayi bareng apa aku ki sing pincang ming sikile senese mboten. Liyane normal. Dados sanespun tak saged merantasi. Berfungsi dengan baik nggih. Ane trokoca alindri. Alindri. Kan kali Mbak Yu kula rumiyin piye-piye diajeng panan nggih paribasane duwe krubyuk kabotan pinjung mentelung kabotan gelung arepa brontak kaya ngapa ora bakal iso nandingi awak dhewe samudana
etok-etok gelem. Heeh. Niku nek kono lena diteturu tak pok-pok gelem, to tak isik-isik to teturu wong wong serap iso piye-piye to isik-isik to. Engko pusakane godho wesi kuning kuwi sing pirang sipat kandele dicolong. Manggone neng ndi? Neng nggon gedhong pusaka kono. Meneng ayo aku sebab nemu aku. Pusakanipun kula ingkang ngertos rahasia. Lah iya. Arep paribasan dianggep minak jinggon iki sudarungu. Oh lha nggih. Neng nyon ngapunten lho. Kowe padha ngomong. Puyengen laden ana pun kakang wong ayu ya aja tak anggap aku bocah bodoh terus karepmu ke ora ndek panen babar blas terus coba sawangane iki mati mati aku atuh mati ya aku mati go semanten pedilan kudu berapa lah ketemu ya Pak masa kok tidak ngenten tekone damar wulan ora kesuwen no suwen sesuk menanggap sesuk menanggap ketoprak khusus nih Pak ya monggo menawi panjenengan badhe mirsani binjang langkunges langkungres menawi panjenengan mboten mirsani badhe gelo menawi panjenengan mboten gelo kula ingkang gelo nggih Pak senengane kaya nggih sampun raketang sampun Mbak Jambul menika pamundutanipun fragmen ketoprak minak jinggau. Nggih. Okay. Nah. Niki enten melih. Napa? Dari Bu Dewan, Bu Vika. Vika. Yeah. Besok. Kamu nggih, Bu. Nah. Insyaallah jadi lagi tiga beriyo gede nanggap. Min. Ki Yusuf kalih Mimin April. Oh, sedaya nuwun Bu Vika. Bapak kula yo katep to karo mbok kula, karo rayi kula. Sebab petengku gandul buri no. Lah iya yo mbok, sing penting makat garah ayo iso engko enteng. Karo dulurku lanang, paspor bonsai. Tak ngintil wae ya. Lah iya, mangkat kula ra yo engko an ya, Mas. Ngintil lan buri. Orang letong ya. Gile kok. Nyerintil ya. Mereka mau pamundutanipun Pak Suryono. Suryono podang kuning. Podang kuning. Kang antarakan di lintang mawon nggih. Wah, cocok Pak Suryono ahli ana. Nggih, monggo di lintang Kairo. Sampeyan menyang kene Pak. Gandeng bong supit permintaane ya manuk ya. Manuk. Podang kuning. Kene nak. Karo Mbak Mimin karo Mas Sapri kan no? Nggih, kalih Pak Lek Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono ae kok Pak Lek. Alah Pak Desukimin ngono sira apa? Pak Desukimin. Heeh. Wis karo munduk cah cilik are tak sengene ya engko tuwas. Nggih nggih enten meneh. Nyuwun podang kuning saking Pak AKP Kasiwon Esa Kapolsek Semanu digabung mawon. Sawenane besok ketemu di Kendreng. Siap. Wah. Surem-surem tiwang. Lah ngopo kok njur telutur? Ketemune. Ayo nak, podang kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono kalian Pak. Pak Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kae sego. Napa? Saya gedhe amplope. Diwaca sekalian mboten? Nggih, sekalian. Nyuwun lagu Kubu Kasmoro sing nyanyi Mbak Mega Bowo, katur Pak Haji Saidi.
Wakil Bupati Sleman Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya saking bur nanti buat jenuran cetro tulisannya gak ada bisa mau coba orang gali tulisnya yes jen apa ini Bapak Joko Peke Irianto pemirsa YouTube yeah. Kecamatan Ngawen Senmin Gunung Kidul yeah. Saking Bapak Widi CV Jaya Sevia Mandiri Bersumurnya Jogja salam budaya yeah. Saweran transfer 500.000 surem surem ayo nak wedang kuning Nadian wujud demo peksi ono meneh saking Pak Kasih di Jakarta Timur ngerusake pepeling wau wow, sampun yeah. Enak akan kita ini kelas loro SMP suarane apik ngalah isih iso golek rezeki dhewe heeh senonton adi nah iya upama kowe wedok ngono ya SMP wis meteng kok lek kowe malah Pak mula iman ki ya kudu kuat lah iya wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya Pak nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi ya ayo kowe tono kan kowe ya asli bedanya apa? Bedanya nek kowe asli nek lemin kowe karbitan ya Allah isin aku buntu nah lalu ada kalang-kalang alus manis toremra nggon masalah swara njaluk ajar bu mimin bulek mimin yo nek swara kabeh di karakter itu ya no yeah, aku kok ora keminter ki ora yeah. Ning sak ora-orane aku rak lahir luwih dhisik timbang kowe yeah. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor siji swara swara ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik oh nggih yeah, leres napase landung yeah. Ning ana sing swarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah yeah. Nah, swara kaya nomor loro penampilan. Penampilan. Dadi make up wajah, yeah. Rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. Attitude. Cara yeah. Membawa diri ya tenan. Yeah. Okay. Sing nomor 3 nek pengen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman. Aja, aja. Geleman iki tegese piye? Geleman kle ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Le ndawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Le ndawi dalang-dalang Klaten mangkat. Le ndawi dalang Gunung Kidul mangkat. Nggon Jatilan ya ora pilih-pilih. Ora pilih nggon ketoprak ya oke uyon-uyon ya mangkat. Jelas lho jenenge enteng iki. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan to. Oh nggih. Ya geleman. Masa mengkan kulana golek isi podang Pama di Candra Manuk ngono nek lintang ki apa lek? Napa? Ya labet. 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 Burung cinta. Nek kaya Dek Apri ki apa ya? Kenari. Kenari. Sampean kula paling butuh cendrawasih to. Palah. Kapian. Lah opo? Gagak. Iki gagak niku sih mar mau mati lho kene gagak iki sembrono. Sing awase napa? Sing garudo. Sing kaya buta niku lho sae. Oh, kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng. Sing sing itik-itik cerit itik-itik cerit ngono kae.
aja ngajari bocah elek to. Lho, enek tenan kula jenenge. Lah nek cerat-crit kuwi mau ki artine ngopo kok terus galengan bae. Nek ten terus galengan to mlaku anggere keonten wong lungguh angslep. Nah. Mlaku melih angslep. Lah ya mau ki lah angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing atiku apa kok gatel kabeh ngapa ya Pri? Nah ngapa? Padahal mung 106 sasi lho. Panunen ya. Monggo sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi ra ya rumangsaku ya suwe apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyan ibu-ibu pesinten kanggo krim pemutih krim wajah kok wis salep 88. Obat goreng. Mandi tapi niku. Mandi. Mandi. Aku nunggu nek murus diombani Super Tetra. Lah apa lambunge ki luka. Nyanding bisa dadi tombo ya salah gak misi sang peloloy. Isok awan ning omah wis ora.
tenang lagi. Apakah itu? Mangke bubuk asmara mau. Oh, Mbak Mega ngene. Iya. Nggih, monggo. Iya, ki watuk yo niki. Oh, lah kok yo kok padha aku nyeneng. Niki kadose nggih. Tas SMP, Bu, Mas. Oh, nggih, sekelas kan oh. Dengan. Ya. Iya. Cantik. Ojo. Karepe iki men rukun. Ben-ben ijo-ijo wae. Aku tak lungguh ya, Pak. Iya, heeh. Mau ngadeg terus kowe gak lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Wajah derek belajar ya, Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Lintang. Lintang karo Mega. Rukun ya. Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Allah. Ayo dadi sawang saka kene wae, Pak. Iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Pakatan. Nyungkar. Ku mangga Mbak Lintang uyuitane Mas Gimbal. Kuwi sirek. Sirek napa? Iril. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nganggo si lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus natya engku. Dibacutke langsung dangdut wae ya ya bol Yeah.
bali ini papanya dewe-dewe dewe-dewe halo iya sampun pun sentikan nih sedaya Pak Brutan sampun sedaya nih pun komplit itu ngaduk gabe apa jumeneng gabe Mbah Waluyo tetep minongko cucuknya ngajuwe ayo dong ngaduk gabe kene dong ngaduk gabe kene aku ngaduk orang lagi aku ngadek nek anu ya ancik-ancik ra gur ngadek kene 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 nek kula jane pun ket mau wah iya kene nduk Cahayu Lintang nah ayo le ayo nduk Cahayu ngadek nduk Cahayu sing rumangsa dhuwur ngarep dhewe heeh dhuwur ngarep dhewe dhuwur ngarep dhewe kowe aku kicarwo dhuwur iki lho iki sing dhuwur dhewe ngarep dhewe nggih niki pun ngadek kabeh terus pripun lihat nggih niki gandeng nggih gerak jalan wekdale niku lho nggih guyon gojek niku hiburan niku nek kokan mboten sae. Nggih. Nggih niki kula ajeng neruske lakon riyin. Nggih, matur nuwun pokoke pun anak kula kabeh niki nemake. Nemake riyin, Mas. Nggih. Kula badhe nyuwun preso. Nggih. Iki nom tuwa gedhe cilik sampean teke ngeten iki kenapa? Lah ya iki kur dipoto bareng. Oh, foto keluarga. Nggih, matur nuwun namung saderengipun mbok cange kadon padatan saderipun kanca-kanca kali anak kula kabeh madal pasilan keparenga kebate nyekar maca padandang kula nggih menawi lepat kula nyuwun pangapura nggih matur nuwun monggo niku nggih semanten uga kuli semanten uga kula sak rencang idem niki mawon nggih matur nuwun monggo pun lajengaken denan dewe karo Denok Lintang monggo munggah meneh monggo heeh matur sembah nuwun nduk nggih iya yo terus ke lakon sik isih dawa lakone yo mengko disambung nek goro-goro yo siap wis gur manut sakurunge terus ke lakon ya ayo ndonga marang kersane Gusti sik nduk yo khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi ki sen anugrah wae laruhi Prabu Mendhedhelang Sak Nuswantara Al-Fatihah yo ayo terus kelakon duk yo matku ayo tak dirake wulan mulut lahir repot Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramanes Hanyet Abdullah Ibune Dewi Andek-andek si penunggal patenono penunggul apa dosane dosa nunggule sasama aja dindak kuelet lah iya bener kandamu lali sumber ganti wasa lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh lurang kono magawe gelar ira wang wang oh wah